pala. Dan imambang ini jembatan Jawung bayune meh anu, meh ber. Tadi pala ya. Lha pala. Banyune meh ber pala iki. Kaya ngene iki. Oh, banyune meh ber iki. Iki emang tak pantau ana beberapa wong sing jebak bola nang jembatan Jawung. Biasanya banyu gede ini iwake wakeh bola. Kayak ning kono ya ning kene. Banyune gede bola iki. Banyune jembatan Jawung volumenya munggah iki. Ini buantar bola iki. Kayak ini loh, gede banget bola banyune. Semoga-moga engko bengi aja udan ya. Pas udan nih kayak lo meluap ya lo. Meluap toko kono ya. Lah is gede banget bola. Lah bro, kayak ini loh. Banyune gede. Yang ngene lo. Meh bir kayak. Kondisi jembatan Bendo utara perempatan ngene iki bola. Kondisine